awake dhewe kaya kejubrukan Gunung Sari keloberan segara madu ketemu karo wangun ayu rupane branyak pasemone kulit kuning kemudian pengawak menjangan ketaman boyo kawa tejo menuju dono yen cina ndero pasuryane kurang condro luwih warna prasasat widodari sing ijo wantah piye ta modelku iki lho layu dhewe kaya wong perasaanmu piye nek ketemu karo wong wedok sing kaya ngene dasar piyayine ayu dedane kambil ijo bejane sing duwe bojo bedane kambil gading bejane sing iso nyanding bebasan pring kuning mangkluk ning pinggir kali sapa wong yo ora pengen ngetok penjeh kuning marakati sapa wong itu ora pengen nyipok piye gak cihok tak kok muni piye coba didangu ketemu karo wanita sing kok anteng meneng dasar kiai putri saka Solo sinarang saka ngarep ketok gandes saka ngiringan ketok luwes saka mburi peyuh ngembes bangsan coba didangu mbak menawa jadi ngapa salah milih iki to lha kok iso salah milih lha iki anu teko iki malah iki mergo saka sumei saka ayune saka cantike wong ki nek ayu sakurunge ngomong ki mesti guyu dhisik oh lho piye ayo coba janji garwane kakak janji garwane kakak janji janji garwane kakak janji apa karo wong bisu iki piye lho nek kowe kan yo iso ta kowe tau sekolah karo masa yo gak iso ngrasani sing posisi kaya ngene coba kowe mbok dano man dari ya kok iso ngantek ngene barang apa maksudmu lho depan wong akeh wong wedok arep ngenek-nek maksude kowe karo aku mlaku ayo tak ajak tukokno ali-ali gak mungkin kuwi paling yo sakene yo loro sakene njaluk gelang maksud iki njaluk gelang wong kowe iki ora paham ora pengertian karo wong wedok nek sing ndalu aku coba iki salah mustikane jagat wong ayu inggih Kang moro gak dicaket marang pun kakang wong ayu iya ora apa panjalmu bakal tak turuti waktu nuranjungmu dene lintang lan rembulan tresnaku karo sliramu banget tresnane jare iki tenan jare enak kering Mas masa dileleke kering coba pisan Mas ngono Pak kering Mas coba pisan Mas tak saged kering tak saged kering alah pengen nyogok kowe tak saged matamu wong nek lancang ya ngono piye tepung bae durung kenal bae ora kok pengen nyogok lha aku kan wis tepung rupamu kaya ngono ame nyogok aku lha kae ben keri-keri ora ayo karo tungakmu kuwi lho apik tungakmu pelecehan nek iki sebagai wong lanang rempeyek mbok rempeyek tapi ojo diremet-remet ngenyek yo ngenyek ning ojo diremet-remet aja banget kok lehmu nyepelek nih peh aku guru peh aku cilik sandale gua ngidul bakal awake kumpul sandale gua ngulon awake bakal kelakon waktu sandalan kuat motor ati grun jalan modelmu peti oh Tapuk ini lho madane iki contek. Tapuk anyar. Siramu lho kaya bokongku alus bokongku. Lho ora ngerti fungsine sirah gundul, kowe ora ngerti fungsine sirah gundul. Lha fungsine apa? Fungsine sirah gundul kuwi nek sing iso ora ngatasi nganggo sing guri iki lho. Anu cepet
Omonganku banyak, anak kecil di bawah usia 15 tahun. Omonganmu kok iso ngantek kaya ngono ki lho. Alay. Ndase kaya api-api oh. Lah nek pancen tandha kowe tresna karo panjenengane, apa buktine? Kowe arep nembang apa cocok? Tandha kanggo bukti tresna kemangsan ana ing sakjroning Taman Makam Pahlawan iki. Taman Sari, Taman Kaputren. Taman Makam Pahlawan mendembokmu kuwi kok iso. Kanggo bukti tresnaku marang sliramu ana ing sakjroning Taman Kaputren kene sliramu bakal tak gandring, tak sembah. Gandrung. Pitik apa digandreng? Bakal tak gandrung, tak senengke atimu ya. Ya. Tenan yen pancen suaramu apik akan aku pertimbangkan Mas Mondol. Ini kalau dari Banten ki, ayo Banten no, iki modal, ada dulu. Biasa semarane kaya ngopo? Ayo. Androy. Cek, kowe ora ngerti. Kowe ora ngerti sejatine aku. Apa sejatine siramu Kang Mas Mondol? Yen pengen ngerti sejatine aku lah sikiku yang menyamar. Aku iki oh. CEO yang menyamar dari PT Laguna. PT Laguna panjangannya apa? Lu melon, yo ora. Iki lho piningan ini. Gak disesarannya. Ya, saya ngopo tak rumane. Coba pamerke suaramu Kang Mas. Memanismu kang jiwa. Kalau tekan laju ora ngono. Salah berarti. Salah sih. Ibarat mundut umpak. Weh jajan. Weh kalau ibarat ibarat wong numpak. Tanpa perahu. Perjuangannya menyamakan waras luar biasa loh sayang ini. Lumampah tanpa pelah. Diajeng kene caket marang pun kakang sliramu kang ndak andhan dirimo kelawan wengi. Mula saka iku sliramu bakal ndak sengkake ngaluhur pinangka garwa Prameswari ndak gendong ndak ojo pinangka garwa Prameswari kene ya tandak dak. Iso lah. Masa yang kuat kan untuk aku ini Bisa, nang kowe geledak kok. Ayo. Iya. Kudu iso. Sliramu bakal nyanyi. Ya kok mbok kilani kok. Jenenge mampu ora? Pak tampilan nih. Ora apa-apa wong lanang kok dicoba sik kok. Ya iya. Pripun kakak? Siramu bakal tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing alam kubur minangka. Sengkake ngaluhur kok alam kubur piye to kowe iki. Sengkake ngaluhur Siramu bakal tak gendong, tak ojong, tak sengkake ana ing aluhur minangka garwa. ya. Ya Napa mampu kakak? Coba yo dijajal dhisik lah. Wis pasrah. Aku wedi kakak. ora apa-apa. Percaya ora bojomu. Piye ta kowe? Bedakku ora saparti. Ya pangiringan kene lho iso mbok sapa ya. Teknike lho sawangan teknike. Oh. Biasanya ora ning bokong. Ayo. Masane lah pokoknya kaya ndas. Ayo. Aku. Ya. Pemanasan iya. Waalaikumsalam. Bismillah. Ya, pilih. Ya. Beda. Piye nyerah. Lah kok iso nyerah? Kaya Mbak Butelo. Malah ungkak-ungki. Jadi, coba kepengin midhangetake suaramu diteruske tetembangane.
Lumampa tanpa apa iso konoanmu Ojo nganti kalah ya. nek kalah piye Kang Mas? Nek kalah ya aku ditombo. Tak buktikan ya Kang. Iya, iya, iya. Leremah Diane Jolo bareng sing terakhir ya coba wong loro bareng Kok bareng? ya Pernah kunci angin joneng paku lingan. ya pas sampun dipun bawani niku wae Menika wonten manunggut saking kendhane Bapak JM. lho nggih Nyuwun gending ciri khas Kediri utawi Tulungagungan. Nah, nika Tulungagungan Kak ciri khasé kendangan gonggo kita ya. leres nggih Nggih, ora-oraken. Ya, nika wonten bebungah saking Pak JM. Nah, nuwun. Oh, banyak sekali.